Wekin munduro, wekin munduro nek kira-kira ilmumu gak nyandaki munduro ben pun kakang sing ngadepi. Lho Yudha iki ngambak ngene iki trakraton lho iki. Leres. Iki trakraton ngerti kowe? Kraton napa kerajaane catur nek diomongne kancane. Emang sami. Lho, iki kene kraton mongko trak keturunan wong gedhe lho, Mas. Eneng radene lho. Gedhe ndi? Ancene iki keluargane gedhe-gedhe kabeh. RA. Napa? Rada rad Ben. Oh, jek kula. Aku ki RM, aku RA, kowe RM. RM kowe kuwi. Apa ta? Remuan menungso. Dadi. Kowe lho RA ku yo remuan anjing kowe iki an kowe. Rumangsa aku ngomong. Kowe ngerti sing darane syukur, Mas? Kertas Mahargya Putra, ya, Mahargya Siwi ya to. Nggih. Lah, iki jenenge rak wong bersyukur ngeramekke putrane kuwi ana dalile coba kaya apa. Wonten sak ora-orane sampean ki ustaz kudu duwe roh karo tuntunan. Leres, ya alhamdulillah pengestunipun kula mewakili dagelan saleh menapa to ingkang dipun wastani bersyukur wonten dalilipun la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet terusan, pucet kowe. Ora roh apa tadi? Maksudnya apa gak mau ngomong lho? Sing artine sok sapa sing gelem gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti sak temene bakal nampa bendu sing sangat pedih. Kuwi dik percil sing dirungokne. Oh, alah berarti wong syukur iku kudu penting. Pomane bapakmu njlungup aku muni syukur. Kuwi nyukurne, nyukurne. Oh, beda to. Ini jenenge nyukurne, Mas. Syukur karo syukur iku kudu iso jlentrehne. Mulane nuwun pangapunten, nek wong Jawa karo bahasa Indonesia iki kosakatane tetep akeh basa Jawa. Lah kok iso to? Lah nek saiki para bahasa Indonesia, bapak sedang makan, ibu makan, adik sedang makan, percil sedang makan. Kabeh makan kabeh, tapi nek Jawa beda ya, Mas. Beda. Piye contone? Bapak nembe dahar, ibu nembe maem, adik nembe mangan, percil nembe badok. Dadi kan padha dhewe ya ta. Ya badok-badokne pas piye to, Bos? Sampeyan iki. Lah ora tegese nek basa Jawa ki renane oke. Papan gawa empan. Papan gawa empan. Kuwi lagi mangan urung tidur, bapak sedang tidur. Ibu sedang tidur. Adik sedang tidur. Percil sedang tidur. Sak omah tidur kabeh. Nek Jawa ora. Beda ya, Mas ya? Iya no. Bapak nembe sare, ibu nembe tilem, adik nembe bubuk, percil nembe micek. Dadi gila, Dik. Berarti nek aku micek ya, Mas ya. Anjene Jawa niku ngono iku. Papan gawa empan. Wong iki Jawa ngono kuwi ya, Dik. Ya iya, sak nuwun sewu lak kula ngertos niku Jawa. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat mburine apa ki hurufe beda huruf? Kacek sa huruf ngoten pun beda beten artine. Beda beda. Lah iso ngono. Umpamane lek ya conto. Jeru ya apa? Dalam lek tambahi ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru dalam jeruk buah garu garu luku neng sawah ditambahi ka garuk kukur kukur wis beda beda turu lagi lo kilo pas nih iki yo iki aku iki lo sing gak tak senengi yo iki harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko ya cocok lagi ngerti nih kalau sing gak tak senengi aku isin aku ngono kuwi kowe iki tak wenehi bab kosakata kok malah paramu kok paramu mboten menggo sumpah bos iki tenan ngarep piye Majal ngarepmu jeru karo jeruk nek jeru dalam nek jeruk buah genah toh bener garu garu itu ngluku atau bajak neng sawah garu kukur kukur lelak turu baik, karo aku gak seneng aku ngene iki gak seneng aku seneng tenan aku bacok tenan kowe wis sik maksudku ki isin aku mah tu khusus pas turu aku gak melok eh ora iki tenan turu karo turon kuwi wis beda turu karo turon lho bos edek turon benten nak turu ki turu turon turu karo apa turon lah jangkrik tak badai padha jeruk lho kancane rung ngomong bareng ke susu biayane lambene ditek umpama padha jeruk kaya cremumu kecut kok rumah aku gak oleh mas ngono ku aku wong resik sik percaya iki cah pondokan mas asline lah pondok endi bersalin jeremu nah kowe sing ngomong aku ora melok-melok kaya rumah saku kok uang kula ngutamake rasa syukur ya Mas. Nggih. Hormate lah sing diarani bapak karo anak kuwi tetep nyambung tanggung jawab bapak duwe anak ki miwiti sampai lahir nganti tekan
Dewasa. Dewasa. Contohnya bapak karo anak kuwi roh kuwi. Apa? Nek lak kula niku umpamakan di dalam tubuh kita. Bapak kuwi mripat, anak ki jempolan sikil. Bapak mripat, wong tua mripat, anak jempolan sikil. Kok iso? Cawe dhewe mlaku kok sampe kesandung jempolan sikil ki suwek, geten, getien. Mripat mesti nangis. Dati, berarti nek anak keloro-loro wong tua melu sedih. Wes mesti melu sedih. Oh, iya. Cil ki ilmune ora cendhek. Parane tau gendeng tapi ilmune tenan perjane. Aku tak mulih aku. Enggak iki diwake iki. Ngene lho Pak tak mongi ya. Mah aku mbok gendeng-gendeng wong ngelok edan. Nggih. Contone ngene, poh percile dagelane pancen edan. Maksudnya edan kelebihane. Apik. Wah jan gendeng percile dagel. Maksudnya gendeng apike, Mas. Alah saking nutupi omongane sampean ngarep mau. Apa ora ngerti aku mangsamu. Oh, kuwi paribasan ngono. Nek anak keloro-loro wong tua melu ngrasak. Lah iya awake dhewe mlaku kesandung iki lho iki suwek mesti kene melok to melu mbrebes. Jajal contone lah pomene iki keculek pripat beleken. Mripat beleken. Sikil melok anu ngrasakne. Wis nunyal-nunyal kok ndi-ndi malan. Okeh-okeh menungso ning alam donya kurang bersyukur, Dik. Ngono lho, Bos. Iya ya apa kok ngomongi aku. Wong iki awake dhewe iki nyak jaluk marang Gusti Allah ki jane Gusti Allah ku ora sare mesti dikeki. Lah nek Gusti Allah nyuwun sewu Dik Percil aku tak bantah. Yeah. Saiki nek Gusti Allah sare terus sing wani nggugah sapa? Jere mbok dimu kowe. Wong kok iso ora ning ngono lho kabeh iki kan harusnya bersyukur lah nggih ngoten. Ya do ora nduwe patokan. Alah ra nduwe patokan bos aku tok sing nduwe patokan. Isane mek kurang lak isa kartu ngarep. Iso lho. Lah saiki awakmu Gusti Allah kok digugah nyapa? Lah contone wae contone real sing tipis nyasa nyata nyata-nyata nih awak pengen laris saya ini nyata nih laris murah ya alhamdulillah pengestu nih laris toh laris lu kita dikabulkan mergo soko lu awak merasa syukurnya kuat dungo dungo karena merasa bersyukur kuat. Oh, jajal iya. Apa mula rangon kuwi sampai diparingi lumpuh bosok rasa tanggapan bongko kowe kita itu harus ya, rasa ya, aku sih tadi kowe sih ngono lho kene mosok gak gelem to dhisik. Biasa kok buang ini aku iki lho. Mboten bos, aku iki karo bos iki. Bos e mirip gambar. Iki wis ngene, Dik. Pertama kali sopirku. Nggih, leres. Ngomong sapa to kok sopir bareng. Alah tenang tegese sing angkat derajatmu ki Pak Sun. Iki lah ngomong bapak karo sopir aja gelem kowe. Wes masyarakat semua yang ada di sini dadekne supire Pak Sun aja gelem. Lah sebabe apa? Wonge blobo. Percil tau dadi supirku. Tenan, Dik. Dadi supir iki adoh-adoh meneng Banyuwangi, antarane Juanda. Bose mari ke Jakarta. Heeh. Tak susul ning Juanda Surabaya. Heeh. Tak engkone. Piye, Bos? Mboten luwe iki, kita yo rada krucuk-krucuk weteng aku. Lah kapan luwe? Ning pinggir akan luwe to, Mas. Heeh. Kono lho sing golek sing resik. Oh, siap. Mlaku Dik, mlaku enek 20 kilo ndak ndae. Tak engkok ning rumah makan keramen kuwi ngono ki. Oh, kesuwen nek ngejoli kesuwen. Ya bener to. Makan didoce sing rame ya. Probolinggo. Heeh, Probolinggo. Muleng-muleng. Ben lancur, kencur. Lah, tekeling gilat to Dik. Tak engkokne wet, ngono kan rada merem-merem ngene. Lah kok melek keramen iki lho, wong ge siap. Terus bablas ne. Yeah. Mari ngono rawon nguling roh ta. Nguling ya enak-enak ra jalan. Kondang iki tak enggone wong dak. Wong apa iki dalang kondang. Tak enggone niki lho Bos nguling siap presiden yeah. Mangan ning kene. Delon ta enggone kaya ngono ku lho ramen ra ramen ra lho ngono. Aku mlaku ne teko Jember Dik. Akhire sego goreng ya ora gelem. Mm-hmm. Terus pecel lele ya ora gelem. Bakso granat, bakso granat. Apa ki gon darah lumajang penyakit kolesterol jarene ora nek aku ngono lho mboten purun ora gelem Dik alah gelem iki pecel iki lawe ape njuk ndok ora oleh awakmu arep dimondok aduh ora oleh iki jeneng ketelah dalang tempe ae ya iki lah kok iso lah kok penjekuk mau nek penjekuk iki ha ha kolesterol lho njuk ndok lho gatel ngono lah terus apa to bos tempe ae lah iki mulane untuk julukan dalang tempe ae. Tempemu. Sejarahe ngono ya. Ya kuwi gayane Percil, Pak. Percil nyupir aku rada suwi, Mas. Oh nggih, percados. Supir dhek mbayare gelem ra gelem adoh cedhe ya 50. Omongan sok ngono kuwi jenenge pengabdian. Ngabdi apa ya? Anak ning omahno mangan kanji mendina lek bayaran sakmono.
rumang saku sepiro gedene sangsara yen tinompo amung dadi coba cil biyen kaya ngono ning saiki awakmu kaya apa nyatane omahmu saiki ya wis tingkat papat ya cil ya sapa sing ngomong tak tapukane lambene lemah karo goblok ya mobilmu saiki ya wis 5 dengkulmu sitok ing ridit rong mari-mari kok kowe iki tak pamerne lho tak pamerne ben iya Dik kowe iki ndak ngerti seniman kudu bergengsi lah oh sombong dhisik perkara melarat teri prinsip apa Dik udunji alah.